Para tamu kakung putri kamendhel ing budi anggenipun sampun rawuhan so ingkang dipun kula cadhong pandonganipun anggoning bebrayan samangki. Kagem panganten srimbit inggih punika Kang Mas Nimas Ayu Pramesti Arum Pinandita so Kang Mas Bagus Diki Setiawan Renanda saking Kang Mas Nimas Ayu penganten srimbit Pramesti Arum Pinandita kapipiting saking Bapak Slamet Sarwana sing Ibu Yeni Rifa Iryawati. So saking Kang Mas Bagus Diki Septian Renanda kapipiting saking Bapak Termanto sing Ibu Sri Wayuni kang dipun halum mampahaken kang pacuring pepanggih ing wekdal menika. Nahata Sri Narendra tindak sinewaka ing stinggil sigra lengaing dampar kencana. Ingkang kapipit pinartik mawarna sesemrang kira ingkang pabut prawedani rediten permanantan para sebawane walang meyang awisik kang sedayar somung swarani. Lon-lonan genya lumaksana penganten kakung kang dipun halumampahaken temujuning upasaring pepanggih. Keterbater kayana kang teja kang mantur reksaning sasana pangagiya bebasan Surabaya rubuh swarani. Kairinging gending-gending saking Ganesha kang dipun mangembaning saking Bapa Jantung. Awit kana karibawane risang temanten kakung ingkang ketinggal agung ageng lan wibawa. Temanten kakung lamun cinandra bebasan kerang cedhak luwih warna dasar peke ing warna dedeg piadeksa pengawak pradata. Langun-langun langkung sinasaban busana kang tenar atas bedang kencana semenarang gilar-gilar nanging datan hamblarengi saya maling ngagem dasar ambata nata tan ora kang kuciwa. Penganten putri Nimas Ayu Pramesti Arum Pinandita so kapipiting saking Bapak Slamet Sarwana sing Ibu Yeni Rifa Iryawati jengkaring saking pasono sasoring pelenggan kang tumujuning upacaring papanggih sumangga. Dumateng para rawuh lan saha para penelenggah kakung putri kang minulyaning budi. Keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Slamet Sarwana sang Ibu Yeni Rifa Iryawati kang nyadong barokahipun anggone upacaring pepanggih wedal mekaten sabdaran kanthi karayon keselamatan boten wonten kang sinambi kala. Binarung swaraning pradangga moyah ngawering hamambar katong puspa warna kaya kang gondang ambaron katiping sambrana mondo. Kawas ketinggal jenggaring temanten putri mijil saking kursi gading damparing kencana. Pandi ateges papan busana ngageman mijil saking pati busana ateges piya saking papan ngageman majing ing sak slebeting sasana pangragiya. Panganten putra ngagem busana kang sarwa retna hamaba besaring garwa nata. Katon pating galebyar pating pansurat lamun rinumpaka ing ukara yaya sileh pernah. Angga kembus pitoni nonce kang ukelira kasampiraken ing prangedinangan kanan lamun katiup ing sampirana kongas gandani. Penganten putri Nimas Ayu Presti Arum Pinandita Kang Mas Bagus Diki Setiawan Renanda. Saya cedak, saya cedak, saya cedak. Adedakan adat iti widono apagut catur netro utanipun saking kasebatik inggih menika kanthi pepandhengan saha nganti hambalanging kantal utanipun saking hambalanging sengkala. Hambalanging kantal utanipun hambalanging sekolah kacacahipun kanthi kaping 7.
mugi-mugi angsal pitulunganipun sang ingkang murbeng dumadi sogya tangkepastu utanipun saking kasebateng inggih menika kanthi salaman kanthi dipun hanginangaken cipta saking ibu dekorasi menapa ingkang dipun kasejaning anggoning bebrayan samangki penganten kekalitan saha manggih kanthi bahagia mulya boten delir kang sambi kala samba susukunipun saya kanthi dipun haringaken cita-citanipun kang dipun kasunaken ingkang murbeng dumadi hangagem kembar mayang inggih menika Kang Mas Bagus oh Kang Mas Bagus Didi Purno hangageming kembaring mayang inggih menika raos bektinipun saking Kang garwa Nimas Ayu Pramesti arum Prinandita manembah menembahing sujud dumateng Kang garwa inggih menika Kang Mas Bagus Diki Septian Merenanda Kang Mas sembahing sujud kula dumateng panjenengan Kang Mas tak tompong gere karo aku apa kang dadi sejane nganggoning bebrayan awake dhewe mengko tansah pinderengan kanthi karahayon karo aku inggih Kang Mas ngaturaken baing nuwun sanindaken adat idiwidana kanthi ponangingan tiga utanipun saking pecahing endok soka preting saking Kang garwa Nimas Ayu Pramesti punangengan tiga kawujuding endok rupa loro kuning sing pethak rupa pisan nanging kang dadi siji ya iki mau kang nggambarake penganten kekalih inggih menika Nimas Ayu Pramesti arum Prinandita sokang Mas Bagus Diki Septian Renanda saus ngwujudaken raos bektinipun saking Kang garwa Nimas Ayu dumateng Kang garwa Kang Mas Bagus hamba suku ngwujudaken raos bektine dumateng Kang garwa Didi Purno hamba suku punangengan tiga adijaring papanggih tumuli lumadi adicara sinduran sokang meder-mederi ning jejagat kacacaipun kaping 7 penganten kekalih inggih menika Nimas Ayu sokang Mas Bagus mugi-mugi anggenipun meder-mederi ning jejagat tansah kanthi karahayon keselamatan boten telir kang sambi kala Didi Purno kang meder-mederi ning jejagat sokang tumuju kursi gading camparing kencana penganten kekalih inggih menika Pramesti arum Prinandita sokang Mas Bagus Diki Septian Renanda kapipiting saking Bapa Slamet Sarwono sing Ibu Yeni Rifa Aryawati monggo Mas gendhingipun malajengaken kebogirune ugi dumateng para rawuh lan saha para penelenggah kakung putri Kamendo Liyaning Budi anggoning hanya seakan upaturing pepanggih sangge kang menggugati ngaturaken baing nuwun dumateng para rawuh lan saha para penelenggah kaustara temanten kekalih senengepan sindur ingkang kaaturaken dening ingkang ibu Ibu Siti Dekorasen kawistara temanten kalih senengepan sindur kang aturaken ingkang dening Ibu Siti tanggapipun sasmita Bapa Slamet Sarwono kita ngasta papocating sindur tumurhanganti putra temanten kekalih tumuju gian kang tinuju danipun kursi gading damparing kencana
kawuryan alon-alon tindake lan banget pengati-ati ingkang bobo tuwani banget putra temanten kekalih tinuju kian kang tinuju prikasung pramilata dumateng kang binaja krama muga-muga anggenipun nepusi jengkening mangan brayat anyar tansah kebaing pengati-ati datan grusa-grusu mundak kesluru tan milik barang kang elok. Monggo Mas, gendinge Mas Tamrin. Swanindaken adat Idi Widono kang tumujuning kursi gading damparingken sono tiyang sepah kekalih inggih menika saking Bapak Slamet Sarwono sing Ibu Yeni Rifai. Mbok anake Dewi karo anak mantu abote padha wae mbok padha entenge tur padha abote dadi serana kang dibedakake antarane anake Dewi karo anak mantu. Iya ya Pak, saiki serana kang dibedakake antarane anak mantu karo anake Dewi. Apa kang dadi sejaning anak-anake anggoning bebrayan tansah amanggi bagya mulya ya Bapak ya Mbok. Dadi purna dijare ketimbanging bobot temanten kekalih kang tinuju bapa sing ibu kang nyuwun karido so kang nyuwun pandonga. Bapak Ibu waosaken selawat kaping 7 nggih Pak Bu nggih. Bapak Ibu sembahing sujud kula dumateng panjenengan Bapak Ibu. Tak tampa nggih anak-anakku. Apa kang dadi sejaning sliraning anggoning bebrayan. Apa parang ibu ora iso anyangoni apa amung tungu. Apa kang dadi sejaning sliraning yo ngger iso kaleksanan. Niku ingkang ampun sembahing cukup kula anggoning bebrayan utanipun pisangoning kula anggoning bebrayan Bapak ton Ibu. Yo ngger anakku. Ibu Maisa nganti anete sakilora mergane kang merga sengko apa nggih anakku. Ananging kang mergo ibumu kang wis dadi leganding utahinipun saking bringah bombong manah ing anggoning slirani sing bebrayan ngaturaken bang sujud kula Bapak ton Ibu. Aja dadi atimu anakku. Bapa marang ibu mahamung pesen karo anak-anakku sliraning kabeh. Aja lali marang kewajiban garwamu marang Gustimu. Inggih Bapa teng ibu sembahing sujud kula ngaturaken baing nuwun. Kati-ati nggih anak-anakku anggoning lumaku ing bebrayan. Inggih Bapa teng ibu sampun ditipurna. Anggoning nyembahing sujud sakarido dumateng Bapak Slamet Sarwono sing Ibu Yeni Rifa Iryawati pengantin ugi kang tinuju wonten ing panjenenganipun Bapak Darmanto sing Ibu Sriwayu wasaken selawat kaping 7 nggih Bapak Ibu. Bapak tuwin Ibu sembahing sujud kula Bapak tuwin Ibu. Ana apa nggih anakku? Kula nyuwun karidane anggoning kula bebrayan samangketan samanggih bagya mulya Bapa ton Ibu. Tak tampa nggih anak-anakku. Bapa marang Ibu ora iso anyangone apa. Amung iso anyangone karidan, amung bisa nyangone pandonga. Niku ingkang sampun cekap anggoning kula ing bebrayan anggoning sesangoning kula anggoning bebrayan Bapa ton Ibu. Ananging siji kang wis dadi pesening Bapa marang Ibu napa ingkang Bapa ingkang dipun pesenaken dumateng kula aja lali kewajibaning marang garwamu nggih anak-anakku. Inggih Bapa teng Ibu sembahing sujud kula. Ibumu kang nganti iso netes sakelura merga ning apa ya nggih anakku. Nekaning napa Bapa teng Ibu?
Margane kang sengko bagian nganggoning sliraning sing bebrayan inggih ngaturaken baing nuwun ngati-ati yo nggerananaku kabeh lumaku ing ngati-ati anggoning bebrayan inggih Bapak Ibu sampun ditipurna sembahing sujud sing sesungkem sokang nyuwun karidan debating tiang sepah kekalih sebabing nopo kang garwa ana ponggir kapaku wonten klentan-klentuning saderengipun anggoning bebrayan iki kula nyuwun pangapunten ingkang kathah Kang Mas aja dadi atimu karo aku awake dhewe anggoning bebrayan njaluk pesangon dedonga karo wong tuwa loro muga-muga tansah binarekan kaijabah yang karo aku inggih Kang Mas pandunganipun tiyang sepah kekaringan sampun diaturaken dumateng mesti kakek awake dhewe ya muga-muga diparingi kaijabahan karo Kang Maha Kuwasa amin karo aku sanindaken tataring jujur kanthi tampa kaya tampa kaya raos tanggung jawabipun saking kang garwa dhumateng Nimas utanipun saking kang garwa tampa kaya iki mangwujudake kanthi bras kuning sopo kuninging emas ketiping emas anggoning bebrayan mengko sing gawe sesangusa iso kang gawe cecukup apa kang dadi panepring paneping jiwa lan ditipurnaning tampa kaya inggih punika kang dipunarajengaken kanthi dedaharan 5 upacaring pepanggih sing sesungkem sing tatar tutu dedaring klimah daring pituturing saking tiang sepah kekalih kanthi kalawuh pindangan tepso yang hangan tepake pituturing tiang sepah kekalih ditipurna ing dedaharan klimah inggih punika kanthi pangunjukan tirta wening tirta kuwi banyu wening kang gawe hang weningake manasa pikiranipun penganten kekalih Kang Mas Bagusa Nimas Ayu lan saha kang tumujuning hanyendaling ingkung yen sliraning anggoning kang wis bebrayan aja amung mekungkung mongko manggarna tanganmu manupring panupa jiwa tur kang wis dadi ning lelamban yen nyendaling ingkung iki mau gedhe sing lanang berarti sing rasa sing lanang Ditipurna adi coreng pepanggih sesinduran
sing tataring jujur ngatipun mangembaning saking ibu saking Ibu Siti mbok bilih kirang maraninding saking Dian Mekar di Korasen nun agunging samudra dumateng pangaksami so tataring jutur saking kula piyambak kirang maraninding penggalipun dumateng para rawuh lan so para penelenggah kirang toto kirang pas kirang titis nun agunging samudra dumateng pangaksami. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.